Assalamualaikum, Neng. Mana sih Topan? Mana apa sih Pan? Neng. Iki mata kuburan Neng, yang paweteng dedet ngene. Hemat token aku. Hemat token apa gurung tuku pulsa? Hemat lah kok sih langsung aja lho. Ngene lho Neng. Aku iki arep nakokno ya. Benda wine ana wong 5, wong 7 marani nang omahku nuwakokno omah peno iku lho. Fansku paling iku. Sing Jaluk temen foto bareng paling ambek aku karepe. ya kudune njaluk foto nang aku. Awakmu Kok iso nang awakmu iku lho. Kenapa sih? Ngene lho Neng, wong-wong iki padha ngomong jarine dhuwit arisane penaga wae ya. Duh. Wong-wong Duit padha arisan ngomong. iku jelasnya ngaku, duit invest jelasnya ngaku Iya, tapi gak ono sing balik ya apa peno Ya iku. jare sopo gak balik iku awakmu cok fitnah. Kok iso fitnah iku lho, wong akeh ning sing marani nama aku, saking ae Sopo gak wae tak tutokno. jenenge? Lho, ana Suryati ya, Sulami, Nakia. Wah akeh ning lanang-lanang iki ono sapa? Nario, ono Sueb. Ya terus Akeh, hubungannya ya ambek gak tak awakmu apa? teti. Kok ono hubungane apa ning? Aku iki risi ning benda wino beduk-beduk double wae wong turu dipawarani wong-wong iki lho. Nah kok nomamu tok. Balekno ning duweke wong-wong. Wong-wong iku sakno lho. Ana sing ketiga nambakno bapake kena kanker, ana sing gawe daftarno sekolah anake. Kok iso mbok embat iku lho duweke. Lho ngene lho Pan, aku bukannya ngembat. Yo ancen aku saiki ku lagi kolaps, tapi aku iso ku tanggung ae jawab. keningar iki rek. Tanggung jawab Ini apa lho, tanggung jawab. omahku yo sik nang kene, aku yo gak pindah. Iya, omahmu nang kene tapi wong-wong wingi ngomong Agustus wingi jare awakmu nang Eropa bareng iku lho iku duweke wong-wong tak mbok gawe iku. Yo gak, sing Yo gak, ngene lho. wis Sing iso penting ae iki. aku kan gak Kencur iki. kabur. Gak kabur tapi nang Eropa ngene lho ning. Aku iki ro wisi ambek bojoku ning. Pandhaw pinono ning. Wong 3, wong 4 nang omahku ning. Ngene lho, peno iku sing amanah ning. Yo, nggo dheke wong sing amanah. Peno gak wedi ta meneh nang akhirat dileb-lebno nang neraka. Kok iso iku lho, gak melok duwe dhuwit iso digawe hura-hura iku lho. Wis meneh-meneh tak omongno nek omahmu nang kene, yo. Kok boleh tadi ceramah sih? Kok iso ceramah? Yo awakmu iku ning. Dadi wong iku ya aja koyo ngene rek, iku duduk hakmu iku. Iki ngene lho, Pan, iki lah urusanku. Mbah ben aku ning akhirat koyo apa iku urusanku. Nyereng kalah mek dijar iki wis meneh tak warai omahmu nang kene wis. Melok nyeramai kok paling suci ya awakmu iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo iki? Pak. Oh, Mas Topan sing kapanane. Cendel wonten, Pak. Nunggu sik. Cendel kebiasaan sampeyan iki. sepurane, Mbak. Bojoku iki duwe jeneng Wonten, dikandhani Eko. kok. Kono, metu nang Indomaret nukokno susu anake. Lho, gak nggae susune pe anake. Yo gak lah, kayak Eko kabeh kok. Yo siji edeng lho, Mbak. Alah wong dikeki loro ae sing golek susu liyane kok gara-gara jarane sampean kok. Kok iso aku lho, Mbak? Yo ancen kan sampean sing ngajak plus karaoke biyen. Wong aku lho kate ngajak pengajian akbar iki nang etane kali ngono. Yakin ta sampean ngajak ning pengajian akbar iki? Ngene lho, Mbak, wisan. Yo iso ae. Budal gawe ngene kok tutuk ngarep diuculi kabeh ganti kostum. Yo, brek, Budal ning panggon dugem, panggon karaoke. Kok iso iku lho sampean ngarani koyo ngene iku, Mbak? Kan kebiasaane kok biyen ngono. Yo kan biyen, saiki ngajak sing apik-apik aku. Ya Mas yo saiki sampean arep ngajak dugem, pijet plus karaoke lho gak apa-apa tak izini malahan. Temen lah sampean iku. Lho yo iya, penak to? Iya. Iya, ganti ya? Ganti tujuan, ah? Boleh sampean ngijini cendel iso Pak Eko. Iya tak izini, syaratnya tapi ono siji nih. Apa syaratnya, Mbak? Syaratnya mek iso kudu nglewati iki lho. Lho, Apa iki palu iki? Gunting kayak apa, Mbak? gunting palu. Iki gunting gawe ngethok barangi Eko ambek barangi sampean. Apa barang iki? Ya gentalo iso diketok gawe iki yo. Iki nutuki ndase gentalo yo sik kenek lah Mas yo Mbak cilik ngene. sepurane, tapi aku saiki lho ngajak pengajian akbar. Mosok. Iya, Aku temen gak aku. percaya. Aku pengen ngajak sing apik-apik ambek bojo sampean niku. Lah apa gak kebiyen ae? Gak mungkin nek sampean saiki ngomong arep ngajak pengajian. Ya brek kelompen niku sampean niku dijak bojone sing apik-apik malah nuduh sing enggak. Sampeyan niku aja akan mikir sing elek-elek, Mbak. Ya biyen, saiki yo saiki. Anjene kabeh wong iku duwe masa lalu, tapi aja terus dipadakno ambek sing biyen-biyen. Rek saiki aku wis bener wis ngena kerja apa kembali ke jalan yang benar. Kok iso iku lho. Wis. Alah paling yo budal diizini yo paling bangun karaoke maneh, bangun pijet maneh. Sampeyan aku wis tak ngajak. Iya wis ngejak liyane ae. Jadi pancal bojone sisan.